Sehat nggih. Sehat, pangestu panjenengan. Kabaripun sae. Sae. Alhamdulillah. Rezeki nggih sempulur nggih. Sempulur awet donga pangestu panjenengan. Amin, derek bingah. Jenengan niki tasah eksis tanggapane ora Oh, amin. tasih menika dasare sinden enom kok. Sik kok ngomongin enom. Maksudnya pripun? Lho nek tesih enom niku rak tesih energik. Nggih. Lho ngayahi jo pirang-pirang tesih mampu. Lho, sinden kula iki enom kabeh lho, Mbak. Lah nggih. Nggih. Lah sing tuwek sapa? Niku partner jenengan. Jenengan wiwit saka berjuang nganti iso dadi viral ngeten iki pasangane ya karo Mbak Mimin aja ngono ah. Lah nyatane nggih pun suwek iki, atuwek iki. Ya nadyan tuwek ning nadyan kaya ngapa lan kepiye niku lak rencang jenengan niku kakak jenengan. Piye carane kudu entuk pakurmatan. Lajeng kedahipun kula pripun? Dipun hormati, dipun ajeni. Dipun hormati, nggih. Malah padake gendera ora. Lah dihormati. Aku ora dibagekke kok, Jas. Lah piye? Bintang tamu rak mung kowe tok. Aku ora dibagekke. Oh, senajan Mary. kok sing ditelepon Pamku gat Pak Suharyo aku ning yo nyatane anu ora dibagekke ora apa-apa aku. Rezeki 1000 dalan. Apa tak balekke bayarane pri nek kira-kira. Ora Oh, dibagekke. mutung. Jenengan iku kedahipun rak disaruk ngoten, bagekke Mbak Apri Mimin ngoten. Mosok digaruk aja to digaruk piye to? Saruk. Oh sarung nggih. Dados kudu dua-duanya dibagekke. Nggih. Nggih, sugeng rawuh. Assalamualaikum Mbak Apri. Waalaikumsalam, Mbak Limbuk Mak Cangi. Sehat nggih? Sehat. Mbak Nggih. Mimin, Mbak Apri lah nggih sami sehat Oh, satu nggih. sehat. Oh, badan nggih. kula sehat, sami Nggih, syukur. sehat. Niki bidal jam pinten king Klaten? Oh, kula wae bidal saking Klaten jam 6. Sampun panggih Pak Sahuri. Oh, sampun. Oh, nggih. Mbak Mimin, lah Pak Sahuri wae lenggah teng pundi Mbak Oh, Apri? nika wonten kalih Bapak Bupati. Ngapa, Lek? Pak Bupati Pamengku Gati matur sembah sampun dipun timbali wonten mriki pun dilunasi. Ning nyun sewu Pak Dalang tidak memanusiakan saya. Terus ngapa kok nggawa dingklek iki? Arep nang ndi, Lek? Jujur Pri, aku panjenengan kene golek duit, golek sedulur. Terus ngapa? Nek ora dianggep wong wedok, meneh wong wedok ora dianggep rasane kaya ngopo to? Sing wedok sapa? Hamba. Wong wedok jadi-jadian nek hamba. Lah kowe arep nang ndi? Mulih Lah nek sampun Pak, kula pun ngugemi saged sowan mriki ning nyatane kula mboten dianggep. Monggo panjenengan ngendika ki Mbak Mimin. Sing penting sinaosa sidhane Pak Cahyo menika sampun kathah hebat sedaya. Ning jenengan nggih Sri Panggung nggo ayu-ayu kendikanipun panjenengan ngaten to. meng kowe nek arep mulih ki rak ya melek. Napa? Sing mbok gawa ki tasku. Kalau- Iki kok Le. Kuwi jane sinden apa copet nek kancane digawa. Mbak Mimin, ampun mutung ngoten niku. Ora Ketoke apik. kula kalian jenengan mboten gatek Dibagekke sing apik to penyon menika kaya Piai Kakung sing larang ngono wong wedok ki menika 80% nganggo perasaan, 20% nganggo logika. Nek rasane wis tatu mengembalikan kepercayaan diri menika sulit. Lho. Oh iya. Yen pun kandharaken ke wong wedok ki wong wedok kudu ngerti. Jangan maksud meleh. Nimas Pendoro wong ayu. Nggih. Mimin. Lak ya padha winantu Basuki anggenmu sowan. Hai. Lancar pipise nggih lancar. Sing takon pipis ki sapa? Wong wedok pramenopause padha kuwi lho. Sing nek kuwi lancar berarti dia sehat. Nek iki lahir wis pos lho kaya Lho, nek pipise lancar berarti dia sehat. Lho wong wedok nyen sewu, nek wong wedok ngen kula mriko lho. Piai putri ki kandha pengen toyan lho tekan kamar mandi sentek tendalan lho sae lho. Nek kowe rung mudeng lho ngrasake kaya aku. Wanita pramenopause. Kowe ki wanita. Wanita kok nek nguyuh ngadeg. Lah engko nek lungguh nyapu dalan. Anu pirone iki lho, Mbak, kan anggo nyapu dalan pirone. Banyol ya mayol enek Pak Bupati Lah kok sing apik. nyapu dalan lho menika nyen sewu lho. Lah niki Mbak Mimin niku nek pipis niku kok kados kejang nggih Pak nggih. Lah piye? Lah nek pun ajeng rampung nika kok kejang-kejang. Kayak ngono ngetus. Ndongake temanten no, ndongake temanten. Ngono sing apik kok. Derek ndedonga kagem Kagem Mas Guntur kalian dan Mbak Virginia. Mbak Virginia. Nggih, bahagia Lho, selalu. jeneng wong wedok sing apik Virginia. Lho terus Brigita. Heeh. Terus Mbak Dian, Dian. Mira. Heeh. Lah jeneng sinden kok Sukimin. Sapa Sukimin? Ini berarti kamu Mbak membaca biografiku. Nah, Awal mula nama Sukimin mesti ada sebab akibat.
Sebabe pripun? Kula kan jane jek traing notor Besing Madu. Wah, Isih putra Nalendra ndrun beteng. Iya. Ning kersane Kanjeng Rama karo Kanjeng Ibu, Nduk, kowe nyamura laku dadi wong cilik, dadi wong sudra. Men ngerti jerit tangise wong cilik kaya ngopo? Akar rumput iki kaya ngopo sing butuhke masyarakat cilik kaya ngopo? Coba aja mung ABS asal bapak senang nyamura laku nganggo jeneng Sukimin. Sukimin ki gur jeneng gur anu men darani wong sudra. dadi kowe iki terah kraton. Kraton. Aja dhuwur-dhuwur lho, sampluk dron lambemu engko. Sik to, aku ora kok mbelani Mbak Mimin. Ketika nun sewu jenengan lak tenggen perform pertunjukan lak asmanipun lak Mbak Mimin. Mbak Mimin. Gitu. Ning buka wadine jenengan ngarani Sukimin. Lho, Lah kan napa tete. niki jenenge apik to Mbak Mimin? Niki jenenge Panut Wibisana. Niku ya lanang ki ya ndek titit. Malah trucut ora. Kok malah mbok piye to kowe iki? Sembrana lho. Maksudku ngene lho, Pri, maksudku. Wis. Kenapa harus saya sampaikan seperti itu? Kenapa harus sampai seperti itu? Yo, manusia adalah makhluk paling sempurna ciptaane Gusti Allah. Kowe rasa ngrubah rasa suntik silikon, rasa suntik ini, rasa suntik bokong, rasa sing kene kok. Bahwa ini kan nyatanya gue nganggo gombal yang menghasilkan uang. Nek kowe iki ya aja pokoknya nganggo sepet ya menghasilkan uang lho. aja mbok sebut kuwine. Engko kahananku karo Mas Imam piye? Lah nek jenenge kowe apa nyebut pleci? Lah jenenge. Loh, berarti kan kau tidak merubah kodratnya. Loh, nggih to menika. Perdi garis bawahi kamu tidak merubah kodratnya. Ndelalah lemu nyambut gawe ngampil lagemane Piai Putri. Harus kamu menghargai. Kamu dalam pekerjaan meminjam pakaian Piai Putri. Oh, ngono. Dan ini gue contoh, oh Mbak Apri ki lanang kok ayune kaya ngono ya kuwi lanang. Sapa sing Berarti lanang? kowe no apa? Sing ngene sama tak Aku. tuapuke. Berarti bojoku kae nang ngomah kabeh nek tak ragati, tak openi, tak sayangi ya iso ayu. Lho. Anu ilmu sing sida petik kuwi lho. Wis arep blegedu sama lagi nek bojone tidak disayang, tidak dicintai, ditanding-tandingke wong wedok lara ati awake rusak. Lho kaya kula ki rak rayu to ning tak menarik lho. Lho. Seks appeal-nya wonten. Oh, Wong wedok gembetot ya iki lho. Apri kae ayu ning nggo seni. Ning sampean ngeten, sampean kudu berbangga. Njelenipun. Niki kula dipun dawuhi kalih Pak Bupati. Nggih, dos pundi Nggih, dikotos lumantar pundi? WA. Nggih. Pak Dalang nuwun sewu mbinjing Mbak Mimin menawi pareng badhe kula jak wangsul teng griya. Matur sembah nuwun Bapak, ya ampun penyanyi. Ya Allah. Ajeng ditanggap. Mboten. Lajeng Nggih seret-seretan putrane. Semua itu mempunyai hak yang sama di mata hukum dan pemerintahan. Waduh. Beliau merangkul minoritas. Iki carane nek kabeh ngemohi pemerintah ngemohi, pemuka agama ngemohi terus piye? Lah, Malah piye? ada timbul masalah lebih kompleks lagi. Dirangkul, dikukup Mbak Min menjadi idola. Loh, jadi star. Lah kaya kaya Star. mbok primae kok setar. Bahagia selalu Mas Guntur, Mbak Mas Virginia. Guntur, Mbak Bahagia gini Virginia. akhirat. Mugi-mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem Nggih. bahya mulya. Nggih. Enggal pinaringan kekancingan tresna wujud putra. Nggih. Putrane nek metu lanang dadi wong lanang tenan. Tulen sejati. Nek metu wedok dadi wedok tenan. Wedok tenan. Aja kaya kowe. Kowe no, aku arep kok ketok tuwa kae jek lho, energik eksotis. Energik eksotis mistis. Penuh misteri. Demit tapi Anu Pak kula- Sahuri matur sembah nuwun. Dongake piye, Sampun Pak nimbali, Sahuri? Usahanipun menawi bakso. Ndongaaken Pak Sahuri menika menawi Pak Sahuri mboten tindak mriki kok kadosipun kirang ngoten. Kirang Ngoten. afdol. Nggih. Bapak mboten ngira-ngira hormat lho Bapak Bupati sampun kersa paring sambutan panjenengan raktang sak klimah menika dasipun marem manah kula Bapak. Monggo Bapak. Mboten sawiran kula mung rerangken. Nggih nek sawiran mung rerangken. Monggo Pak Ibu. Sahuri, nggih. Nggih. Monggo Pak Nggih. Dedek dedek dedek. Ya kemawon. Matur sembah nuwun Pak Sahuri. Nggih. Salaman mboten apa-apa wong sepuh padha lanange. Kesupen, Mbak. Sing aku. Kesupen, Om. Kok Om. Nggih. Hancur kowe. Lemu dadak ki tak marep ya Om. Mas Imam. Alah. Wong wedok leceh. Mbak Apri hati-hati lho. Pripun? Pak Sahuri biyaine alus, Alus. mendel, Nggih. jatnika anteng. Nggih.
Nggih, punten dalem sewu Pak Sahuri. Pripun raosipun menika dipun rawuhi para tangga tepalih sederek kadang Pandemen pamitra. Sutrisna Budaya menika. Nggih matur suwun dumateng kadang-kadang kula sedaya ingkang wonten daerah Ngledok, Bali Panjang, Baturno dan sekitarnya. Kawula atas nama keluarga nyuwun ngapunten menawi wonten klenta-klentu tempat napa jamuanipun boten meranani penggalih panjenengan sedaya. Kula atas nama keluarga nyuwun lumunturing sih samudra pangabsami. Injih Bapak, menika kegandengan Pak Sahuri menika sampun kersa nimbali Mbak Apri kalih Mbak Mimin, menika pikantuk hadiah saking Mbak Apri Mbak Mimin. Amin. Napa niku? Hadiahipun menika tidak bisa diuangkan, Ya piye kowe sugih kok aduh nyaosi apa to? bakal diingat seumur hidup. Alhamdulillah. Hadiahipun dicium Mbak Mimin. Nggih. Dereng Mimin terus nyosor ae ora. Ini diluruskan. Mencium karena keakraban karo mencium karena nafsu. Lho iki diluruskan. Niatnya inak malu biniah niatmu elek apa apik? Niatku seduluran kok lho. Oh, bakal keingat seumur hidup wong dereng diambung baci tuwa to, Pak? Nonton midali kapri. Sik, aku tak nyuwun prisa, Pak Sahuri ngapunten. Jenengan lak piyai turah. Gitu. Menawi wayangan ki menapa kok bintang tamu kok mboten sing kakung pisan putri pisan. Apa bintang tamu Jakarta sing her. Sing jenengan pilih sing gojag-gajeg ngoten lho, Pak. Napa sebabnya, Pak? Napa mergo kula tesih prawan? Alah. Angel lho, umur 50 tahun saya menjaga kerja dan kehormatan. Perawan udele kuwi. Sebabnya napa, Pak, kok Mbak Mimin Apri? Nggih, kula sak keluarga nika fansipun Mbak Apri dan Mbak Atur Mimin. nuwun Bapak ya Allah kok Medeni. Bapak Yusuf. Ya Allah mongko kelasane ngatiku ya Allah. Aku rumangsa dimanusiakan aku ya Allah. Menika ugi Bu Endang menika ugi ngefan. Oh, nggih. Bu Kamti. Bu Endang Sukamti. Oh, Alah tak tawale dhewe. Apri iki lek les wasis. nggih, nggih. Termasuk ke Pak Dalang pun Cahyo Kuntadwi. Nggih. Nggih kula nggih sami ngefans menawi garwa kula ngefans kalian Ibu Sukesi. Oh, ngaten. Nggih, sembah nuwun. Izin. Menawi teng kula teng Bu Kesi ngefans teng Mbak Apri niku cocok. Nggih. Nek teng Mimin niku sing Lah. arah napane yo. Menika lho, Piai Kakung memandang dari kacamata Piai Kakung. Tidak nganggo kacamata sesama manusia. Oh, Mimin kae ora ayu ya, ning nyenengke. Lho. Mimin kae jane ora pinter, ning iso dadi madrasah kagem putra-putrane. Sopan santun unggah-ungguh mula-muli ini dikedepankan adat ketimuran. Lho, nek Apri ayune mergo suntik putih kula mergo air wudu. Lho pun beda. Pun beda. Dari niku saja pun beda. Sik. Lah, Lah nek- nek koni saiki, Mbak Mimin rene sik. Nggih. Sampean Mbak Apri mau putih mergo apa? Suntik putih nek ra dedet kok dongos-dongos ireng meneh. Sampean mergane Air wudu alami paringane Gusti Allah. dadine sampean putih. Nggih mboten putih ning anu nyeni ngoten iki. Saya tamang delok kan yang TV lho, ora putih lho, kelawu lho sampean. Niki perlu di lho. Lho niki sak awak niki gandeng cinta Indonesia. Ya. Niki Mbak Mimin niku sak awak niku batikan kulitnya kabeh. berbatik. Wah, Nah, nyeni liyane kan, no. liyane kan pengen suntik putih men tok putih mulus dengan harapan lawan jenis tertarik terpikat karena kemulusannya. Nek aku cara membentengi diri piye caraku? Jangan terlalu putih lah. Kulitku tak gawe batik, men lawan jenis tidak tertarik, kehormatanku tetap terjaga. Lho. Niku sanes nyeni. Batik niku tilas koreng. Malah nyeblok nih. Sik sampean mau wudu barang berarti lek wudu berarti muslim lho jenengan. Muslim insyaallah salat. Nun sewu. Nggih, Salat nggih. nggih, salat. Nate berjamaah. Berjamaah nggih. Kula tak takon, lek jamaah sampean melu kelompok pria napa wanita? Anu, kula ten perbatasan gen kelirin ngono lho, Pak. Nggih ten gen pria kok ya nek masalah akidah, masalah agama nggih ben. Tak kira ning dhuwur sekat. Bapak ngersakaken lelagon menapa? Pak Sahuri ngersakaken lelagon menapa? Ingkang ragian tataripun inggil ampun sing biasa-biasa mungkin ndak Wow, sinden Ampun merabot. lah kletinge Bu Kesi lho, Bri. Aduh. Rating. Ngersakaken lagu menapa Pak Sahuri? Nyidam Sari. Nyidam Nyidam sari. Sari. Tuas deg-degan tak kira nyidam pentol.
Nyidam Sari. Nyidam Sari, oh nggih. Nggih, mengke dipun aturaken. Bapak nggih, matur sembah nuwun. Gek telepon aku gek Mbak kula lunasi 20 juta ngono gek aku ya terus piye apa ayu ki payu 20 juta. 20 juta mulai gondas apa ora kowe engko. Senengane. Sembah nuwun Pak Sahuri mugi pinaringan sehat panjang yuswa. Tinggal pinaringan wayah. Tutuk ngomong putra wayahipun. Amin. Sembah nuwun Bapak. Lancar menjadi ladang berkah kamsedanipun nggih Pak. Nggih, sembah nuwun Pak Sahuri. Sembah nuwun nggih. Para lenggah, para penonton tepuk tangan untuk Bapak Sahuri luar biasa. Ah, Pak Sahuri apa? Pak Lurah pengen diparingi kenang-kenangan. Ora pri kabeh kok dikan. Pak Lurah wis ajre. Nggih. Sing kersake wawon apa? Nyidam Sari. Nyidam Sari. Cobi bawanipun jenengan berdua, men Kiai Balik Panjang pirsa. Ambak asline niku priya Rainaga, anu. Ampun, kok Rainaga. Priya ning swantene sae ngoten lho. Rada rene lek kok ndak kaling-kalingan cagak. Nah. Ayu ku men ketok maksimal tekan Buriana. Ayu apa kowe ning padangan jenggotmu. Mbok dikerok. Jane mahrib ya tak cukur kok teng sini. Jene wong wedok fertil ya subur ngene iki pancen. Rezekine lho, paribasan sore kelong esuk wis entuk banyu ini ngene. Soale nek iruh wong rada brewok ki iso piye ngono lho. Lambene. Gak aku pri nek kowe seneng karo aku ra sudi ya. Siye. Bluluk disawatke. Terus? Ketoke ndungkluk ngematke. Biasa ngono iki. Malah sing ora-ora. Apa bawane, Mbak? Nyanyi Damsari to nggih. Dandang kula nggih. Nggih. Nggih, siap. Wiwit saking Mbak Apri menawi Mbak Apri ini muridé Mbak Mimin. Kersanipun ajar kendel nggih. Nggih, diberi kesempatan yang benjang mudah. nek kula wis paribasan wis vakum, kan vakum pun tak ulang-ulangi jadwal, kowe tak culke ngono ki paribasan. Vakum ki nyedot apa lek? Maksudnya vakum ki aku wis ora produktif ning panggung. Mungkin milih di balik layar dan sebagainya, apa mau kowe tak culke kowe wis mampu. Gage pamerno suaramu sik nok. Kowe sing ra mampu pasrah aku, engko aku ra mampu tak pasrah Bu Kesi. Dadi Bu Kesi ra mampu pasrahke Pak Sahuri wis ayo nggih. ya nak. Dawanganyo Kandhani to suaramu apik ning napasmu ora patek landung mergo kowe udut terus iki lho bri wong wedok kok nek udut tek rong slop wong wedok rong slop apa ora bodol telake to iki kok bungkus iki lho udut ya uduta terserah duit-duitmu ning kowe iki kan makarya dunia seni sing tok dol suaramu emane-man suaramu nek aku adol rupa wis payu lah Waduh lah rupane kaya gemuk ora. Nek kowe sing tak dol swara nang suaramu bosok rak ya. Lho wong wedok iki rak ya tugase ngerokok, kuwi piye to? Apri kocluk kaya. Tatone anu kijing. Apa, Mbak? Tatone gambar apa kijing to iki? Lah kok ngiseni ye kok senengane kok kijing iki lho. Kaya ngene wong nandang asmara gurune kaya ngapa ya? Aku? Iya. Seliramu seleh. Seleh. Rada mundur no? Oh iya. Jadi biar pemirsa ki mudeng. Oh, iki tatarannya saya berproses. Bukan berproses tidak bukan berarti jelek loh. Masih berproses. Oh, iki sudah stay. Corone iki pondasine sebakoh lah. Stay, homestay. Homestay. Ini kan ipun Mas. Waduh. Lah, Lagi soro. Coba gurune kaya apa? gurune kaya ngapa niki? Pak Bupati Lenggah. Ya iya no. Perjalanan 2 jam setengah nek ger swara bosoke goblak ra apa. Iya. Piye Wonogiri cantik-cantik jos-jos kok suara. Pak Sauri setahun le nimbali lho. Lah nimbali gak wis dilunasi gak kurang setahun le inden. Nek ra diner tenan ya ora mungkin to. Lah, Terus live streaming barang. kok malah jegok. Apa to? Baik. Anu Mbak, kalau menjingnya diatur sih. Keep silent, jangan mengganggu. Oh iya, iya, iya. Berikan waktu kepada orang lain untuk memamerkan karyanya. Kamu tuh udah dikasih waktu.
Jangan biasa memutus omongan orang. Iya. Kuwi lebih kepada etika. Oh iya iya. Nek arep nyanyi yo. Ora. Ora toh? Ora. Berikan kesempatan. Ya, tak berikan kesempatan. Kamu menghancurkan aku. Goleke dalan. Dan pasaranku hancur ning Batu Retno. Stratenane angel men. Apa toh? Aku. Dewe. Kok Sinden nek suarane kaya ambulan. Lah. Nek Bu Kesi ra cetha. Vokal konsonan artikulasi jelas. heeh. Ono sing sinden berpower. Lah aku ki sinden suarane ulem. Ulem, alus. Iki tak mix karo dawe Pak Ustad. Piye? Piye? Pak Ustad kan ndika perempuan itu sunahnya suaranya dilembutkan, jangan melebihi suara powere laki-laki. Mula nek imam salat jamaah kae kleru, kudu imam kuwi lho. Pomo imam mimpin salat jamaah kleru, piye putri kae ora nyuara, mung astane. Oh, Mergo suara perempuan itu kadangkala mengganggu. kuwi nek perempuan. Perempuan. Lah kowe lho mondo-mondo. Tapi kan memakai baju perempuan. Iya. Dewa kok gurapoto ae. Wong ayu Aja lho. dilokne to Pri wong Wong jenenge. ayu yo kelem sithik termaafkan. Iya. Duh dewa jawata Pak Sahuri, mbok patus bintang tamu sanes itu, Pak. Kok kapusan brosur. Lah nek nang TV yo ketok cantik. Genah utah-utah kok ayune utah-utah kaya duduh gule lho nang TV. Waduh. Kimplah-kimplah. Welas. Duh dewa jawata. Iki teknik miking, teknik miking. Kowe iki bawa apa ayan jane? Miking lho. Dadi iso. Lho, Lah, kok lho, kaya nek wong ini ra elek. terlalu bising. Heeh. Teknik miking. Lho. Oh. Gawean lawas. Pikiranmu lho kotor, traveling tekan ke dindi, traveling. Iki nek meminjam kata-katane Bunda Titi Puspa iki tebal tipis. Tebel Nek tipis. cara aku sendal pancing. Somring Pak Mami. Tak samang kok TV ya lho, Mbak. Nggih. Kok TV masalah nggih nembangi gulu menjengi keter deh. Niki jenenge nek epo. Apa kuwi? Tembolok. Teleh ha. Ayo ajan kendel kok ndak kowe ora maju-maju. Kok ayu aku, pinter aku, wasis aku, intelektual aku, terus kono ngopo? Oh alah men. Upamana nahkoda. Yoga-yoga nyawangku karo ngleki duwi ngopo to, Jos? Nyawang boleh keindahan dunia itu dilihat boleh ning aja ngono to, Mas. Kuwi arep ngidoni kowe ra sida. Kok les. Diulu meneh. Perasaan kok do nyawang karo ngleki du apa tertegun apa kagum karo Alah, kecantikan. tertekan. Tertekan. Tanpa perahu sasat sarat dan papatri. Suara lanang rasa sok cantik. Bahwa jati dirimu kamu telah lahir sebagai laki-laki suara lanang. Aku Ngidam. Waduh. Ya. Bisa pamerno, Pak. Ayo, Pamerno. apa, Mbak? dalane kok umpamakno ya, ki sarap Lampung Oh kok. iya, Bismillahirrahmanirrahim. Duh, Ngatur telak. Pantai Sekipu. sekupi ayo. Umpamakno nahkoda. Beda. Beda. Tanpa Oh, lanang. perahu Wedok. sasat Lanang wedok bareng, ayo. meteng no mengke. Mung bareng dolane apa meteng? Lenang wedok Dolan campur. ki ra apa-apa, jajan meyam bareng ra apa-apa. Sing siji kuwi aja. Apa ta, Lek? Kok dadak tak critake
boleh kita berteman dengan siapapun, serawung dengan siapapun. Ning sing siji kuwi aja paligine wong wedok. Soale cara-cara kuwi terenggut kehormatane seumur hidup paribasan lho kuwi asor lho. Lah kok kowe kan disampirke ning galengan. Lah kan dibayar. Nek dibayar kan dol tinuku sah. Transaksi ya atau hitam di atas putih. Wis ra bayaran mulih masuk angin digeni wong sak desa dosane ra mekakat. Korban aplikasi babak bundas. Apa? Melicet. 100 meter kok ketemune Sulomo malah. Loh, kita menggunakan aplikasi apa aja itu boleh. Ning digunakan semestinya sewajarnya. Hanya ngene to sudah. Ngono ki aja terus ditindaklanjuti, hanya sekedar mengetahui saja. Oh, Iya. Tanpa perahu sasat sarat ing pepetri nyidam saring Yen langgame tak golekne kanca Mbak Apri. Kudu sing cantike kados kula levelipun. Kok ndak nopo ngedrop Oh iya. Ngedrop ae kaya Pak. Sinten menika? Mbak Mira ya Mbak Mira. Mbak Mira. Mira Kirana. Ayune. Aku dhisik jaman dong dirusak tukang son ya ayu ngene iki. Ya cantik ngene iki aku ya molek ngono ki ya jenenge wong ya sesuwe rusak to jenenge. Jejer. Nah, ngene. Wah, jan telu-telune padha ayune kabeh. Wedok ngene iki lho, Lek, saka bodine lho, saka ngiringan ya patut, saka mburi ya patut, saka ngarep ya patut. Lho, lah nek kowe kuwi wong wedok kok susune daya ngalor iki apa eneng. Wong wedok susune daya ngene iki meneh. Anarkis kuwi. Kuwi Guyon kono-kono meramah lenggah Pak Bupati. Lah ngapa? Perangkat kabeh rawuh. Terus ngono iki ra sopan. lah wong gur kanebo kok. Nah, Mas. Tapi jane ini nggak percontohan juga loh. Kenapa wanita kalau sudah melahirkan berubah bentuk payudaranya? Itu yang saya jangan takut berubah bentuknya karena kodratnya wanita itu menyusui dan ibu yang mau menyusui bayinya kemungkinan kecil terkena kanker payudara. Nah, kaya tahu-tahu. Lho bojone tanggaku ya tak ombeni ya tadi. salah bojone tanggane barang. Dan gen kecerdasan anak menika terlahir dari ibu yang cerdas, bayi sing kersa minum ASI. Oh, lah nek ndekmu kan ya ASI. ASI. Air susu iblis tadi. Ayo Nduk Mira Kirana. Sing endi, Nak? Ayo lah Dek Mira. Lho, ayu menik-menik. Lho, jan. Mah jan Mbak Mira kaya Sri Uning, Mbak Apri kaya Sri Tanjung. Mbak Mimin Jang kaya Sri Gala. Keblong-blongane ngono Mbak Mimin ora. Rada rene Nduk Mira lho, sing wedok kene sing lenang ben kono. Wedok. Tak share fotomu jaman disunat piye. Sing wedok kene. Sing wedok kene, sing lenang kono. Wedok. Lemu sunat lho ngeterke aku. Sing wedok kene. Aku dhisik lho, gur dikerek kunir kok. Kae iki nggo nambani kadas, Mas kae kok. Aku gedhi iki dene pencitraan iki seolah widun. Sing wedok kene, kowe sing lanang kono. Oh, edan lho. Ayo Dek Mira. Mira. Sirnamu
Jangan Pak Cahyo, kalau niki tengah-tengahnya Mbak Apri kalian Mbak Mimin niki merasa pripun ngoten? Pripun piye? Lah kula lak wong wedok tulen to. Heeh. Lah nggih kalah gandes lan luwes sekali piyai kekalih mriku. Insecure berarti kowe. Lah iya. Kabeh berproses kok, Pri. Congkak. Pinter ya. Pinter ya. Soalnya dhisik tau kerja ning bank. Oh iya to. Bang Jo maksudnya. Malah ngemis. Iki gue tak aturake marang adik-adikku mahasiswa iki kepareng ning mburi kelir iki Mas Akbar. Mas Aji, sugeng pinarak ingkang sekeca. Ayo. Semangat Dek Mira monggo laju wong ayu. Nalikani Menika ugi wonten nawala Mbak Mimin Mbak Apri. Dipanas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Kagem Pak Dalang, sak rombongan saderengipun nyuwun pangapunten menika wonten lare ingkang ngepen kalian Pak Cahyo lan Bu Kesi. Kepingin sanget pinanggih wonten ing panggung badhe nderek gladen. Mohon dipun paringi wekdal. Nggih, monggo. Atas nama Ananda Lutfiana. Nggih. Pundi Mbak Lutfi napa sih? Dek Lutfi. Dek Lutfiana. Oh nika adike. Oh niki wau pun pinanggih kalian kula. Nggih. Niku asring nusul kula wayangan Mbak Mimin Mbak Apri. Oh ngaten, Dek Lutfiana. Nggih. Menika gandeng anak-anak dipun sepati riyen nonton. Monggo jenengan monggo. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, cerita tak berkuda. Becak, tolong bawa saya
Dek. Bocah cilik iso ale njogeti kaya ngono. Sini sayang. Apri kocluk. Lah dereng minggah kok. Ya sini sayang. Hah. Ah, mriki dituntun Mbah Kakung. Ayo. Ini kali Bude Mimin alon-alon. Nah, kali Bude. Alon, ya sayang. Yuk naik, sekarang naik. Yuk. Naik satu. Nah, nih sama Tante Inces ya. Ibu. Bu. Bu, mriki. Amit sewu. Anu to, tunane terang. Masyaallah. Sini sayang. Ini sayang. Nih. Mic-nya di Ini, sini. Sini ngadep. Sana. Ini Bude Mimin, ini Mas Sapri. Mboten. Nami sinten, Mbak? Nama siapa? Lutfiana Anggia Mukti, Lutfiana Anggiana Mukti. Kelas pinten? kelas sekawan SD. Oh, kelas kawan SD. Sik, tak takonane. Sebabe napa kok pengin pinanggih Bu Kesi kali Pak Cahyo? Ngefan. Ngefan. Ngefan napanipun? Dek Lutfi. Cengkok Ibu Kesi niku Wow. sae. Cengkoke Bu Kesi. Luar biasa. ampun. Nawi kalih anu Mbah Kakung Mimin ngefan mboten? Apa iki opo? Mboten ngertos. Ora kena. Aku dipingit karo bapakne cah-cah pancen. Nggih. Daleme pundi to, Mbak? Sampean? Giri Tantra. Giri Tantra. Badhe nembang napa? Langgam liwes putih dibawani Asmaradana Semarangan. Asmaradana Semarangan lek Dar ayo. Mliwis putih itu karyane sinten, Nduk? Mbah Sukran Suwondo. Mbah Supranoto. Bapake sinten niku? Pak Cahyo Kuntadi. Pak Cahyo bojone sinten? Bu Sukesi Rahayu. Nggih. Pentenan beliau. Duwe ingon-ingon jenenge Mimin. Wis cocok. Monggo, Mbak. Ayo Mbak Mimin. Melet sik. Iki sing apa jenenge lek sing muda-muda lho, kaya dicambuk rasane lho. Sabeti kayak lilin barang. Dicamboni rasane kaya jenenge kaya anu nggih. Ya Allah Pak Yoyo. Dodok atine. Dodok. Ekstrim banget nih Pak Yoyo. Ya Allah. Pakai kursi. Iya, Dek. Ayo, Dek. Kelas papat lho, ayo. Terus Dewa ngangkelang jagat. suarane cengkoke kaya Bu Bu Kesi lho. Lu Gregele Bu Kesi lho lek iki. Berarti bener-bener dia pemerhati tenan. Pemerhati Bu Kesi. sik saiki ngene. Jenenge lak Lutfiana, nggih, nggih, Mbak. Nggih. Lutfiana. Komplite sinten? Niku tok. Lutfiana Anggia Mukti. Oh, nggih. Anggia Mukti. Anggia Mukti. Kula tambahi nggih. Lutfiana Anggia Mukti, Sukesi Saputri. Prok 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 prok. Dipun emot-emot nggih Bu, namine sapa mau Lutfiana Anggia Mukti, Sukesi Saputri. Ampun kleru Mimin Saputri, mengke kok ndak Mas dadi memolong kok malah. Apri tak borgol kene ora ae. Pun pikantuk napa tetenger enggah saking Pak Yoyo mugi berkahi. Amin. Mugi ndayani gesangipun Dik Lutfiana sekeluarga. Dipun lajengaken Cahayu. Nyangking bokor kencah nane Kok saged nembang niku sing ngajari sinten Dik Lutfiana? mirengke Bu Sukesi Rahayu. Oh, alah, naming mireng. Menika salah satu warga panjenengan Pak Bupati. Mempunyai talenta yang luar Nggih, Bu, biasa. mempunyai talenta yang sangat luar biasa menika. So hari jadi ditampilke iso Nah, becik. wis. Alah, elok-elok no. Nggih. Boleh ya, Mbak? Ayo, Dik Lutfi. Isi
ya Allah ya Le, setiap kekurangan mesti diparingi keluwihan. Lah Mimin kok kurang kabeh kuwi. Sing punjul niku ususe kok. Kula kan ilmu padi kok. Gambar. Ilmu padi merunduk terus kok apa? Biasanya tak sasak ngene iki tutik lagi Mimin. Coba langgame Langgame sayang. Meliwes putih kasrimpong tan bisa ngalih saka gadung bangkit mikut meliwes putih Taram limpis kanjamanku sawet luwe jano katimbang saka gedunge liwes kandhang sajadae kandhang mendra raja brana kadang jroning pratala Kelas yo. Meliwes gadang bisa manca nulih Sepisan malih nyuwun tepuk tangan para lenggah luar biasa gawe trenyuh bocah iki. Ya. Ayo Bu Kesi, komentar Bu Kesi. Semangat ya Dik ya. Bu Beri Kesi apresiasi. monggo. Ngendikan. Nggih. Lah Bu Kesi Ya malah Allah, niki keajaibane Gusti Allah, keadilanipun Gusti Allah kados ngeten niki. Kula ati kula ternyuh nangis saestu dalu niki kepanggih adik Luftiana. Luftiana. Nduk, ya Allah, suaramu luar biasa nyengkok persis Bu Kesi. Ora eman-eman Pak aku arep maringi bebungah karo adik Luftiana. Tak ben semangat lek sinau nyinden. Sapa ngerti mungko saka Wonogiri muncul sinden-sinden berbakat senadyan to ana sing kurang ing bab cocone Bu Kesi badhe maringi menapa? tak paringi sangu bebungah muga-muga Dek Lufti saya semangat. Ngoten. Nggih. Ayo Nduk, apa Bu Kesi sing rono? Nggih, Bu Kesi Aman, jumeneng kok. nggih. Sak rono. Nggih, monggo Bu Kesi. Jumeneng Bu. Wah, ngapunten Pak Bupati nggih. Nyun sewu, Pak. Nggih. Nggih, bojo Ya kula niki Allah. Pak Bupati. Nggih, nggih. Lumayan. Kok lumayan. Kok lumayan to? Kok nggih. Cantik ngono lho. Nggih. Nggih. Niki Dek Lutfiana pikantuk bebingah saking Bu Sukesi Rahayu. Mugi ditampa. bermanfaat. Nggih. Sinau nyinden sing sregep senadyan to mung ketemu Bu Kesi mung ning live streaming utawa mirengke radio, mirengke YouTube. Sampeyan iso sinau. Dadi tanpa guru ketemu muka ngene iki ternyata belajar itu dimanapun bisa. Yen pengen dadi sinden kondang ternyata ora kudu ketemu guru sing langsung ketemu ning lewat suwantening Pak Sahuri. mirengaken. Mereka saking Pak Sahuri. Wah, Masya Allah, Nduk, kita paringi Niki Pak Sahuri. Pak Sahuri. Nah, niki Bu Kesi sampun maringi, Pak Sahuri Matur suwun sampun. Bu Kesi. Nggih, Mbak Mimin kok derek. Oh, lah iya. Nggih. Lah iya, lah iya. Oh lah iya. Lah iya. Mboten usah repot-repot. Mbah Kong, Mbah. Kene Kong. sebelah kene. Saka Bude. Matur suwun.
Upama suaraku kaya kowe ngono endah kaya ngopo. Mentel kowe Mas congkak umuk. Aku wegah nu gabung karo kowe. Aku mlaku dhewe dadi nek. Waduh, nek suaraku apik. Mergo aku gabung karo kan suara aku bosok. Dadi aku. Matur sembah nuwun Bude Mimin ngono. Nggih. Ya. Mugi-mugi Budi Mimin, Bu Kesi kalian Pak Sahuri sampun paring pandulatih katresnan menika dados pamecut semangatipun Gendut Lutfi semakin semangat dan belajar untuk mengibarkan budaya Indonesia di Wonogiri yang tercinta. Amin. Nah, Mbak Lutfi pinarak kene ora usah ado-ado karo penonton, Mbak. Kene wae, ning kene wae ning panggung kene wae. Kene cerak Bude ngajar pinter karo Bude. nggih. Ayo, tuntunan toh Mimin. Kok Mimin apa sih Mbak Lutfi lho, ayo. Nggih, kene nok Cahayu, kene duduk sini aja ngendi ya? Kene ngagem dingklike Pak D kene. Nah. Sok Pak D. Mriki, lenggah mriki. Nah. Mriki. Nah. Nggih, lah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Pripun raose dingklike Pak D? Pripun? Rasane pripun? Enak. Enak ayo. Angsare. Alah. Nggih, Mbak Mimin, Mbak Apri, nggih. Menika ugi wonten ingkang badhe paring pisumbang. Nggih, anak-anak yen mboten kula dhisike mesake niki. Nggih. Naminipun Mbak Sekar saking Cengkareng. Lho, tebih lho. Badhe nyekar menika lungiting asmara. Menika masih anak-anak nderek belajar. Mbak Sekar saking Cengkareng. Nggih, lek goro-goro ndak malah pun bubuk mangke pundi Mbak Sekar. Ayo Dek Sekar. Nggih, Mbak Sekar. Sing gampang. Ayune iki nak mikir dicasi mek nak. Mriki Cahayu. Nah, mriki rada mriki. Pengaliya meden-medeni bocah kok lho. Sia-sia tenan. Apri. Apa aku ki greget-gregeti panggung kopi orane disingkang-sing. Lho, Pak Lurah ugi maringi Dek Lutfi. Matur nuwun Pak Lurah. Pak Bupati ugi sampun matur sembah Pak nuwun. Bupati. Wah, luar biasa. Kata sing tresno kalih Dek Lutfiana. Aku kok kaya kedodok rasane Lah atiku. yo kok yo Nek aku ora maringi yo. Lah iya. Kowe mau pira? 200. Kok 200 Kuwi dompetku. Wah, curiga. Mula kok batinku kok Curiga. anu pendapatane padha karo mangsa kok ora nek ora nglumpuk. Lah kene sing itu jeneng kono terus batinku hake sapa kok. Nyileh sik aku. Nyileh yo balekke tenan lho. Oh, senengane nyaru ngukus. Dompete wong. Mula kono kok sangune wutuh terus aku ngono ki. Anggere harus dipakake aku terus. Iki Dek Lutfiana. Wetan. Masa nyawer utang mriki yo Piye Apri, mula kok sangku kok kirang terus. Ger kala nggo tuku bensin semene kok jebrane ngutil. Ya men ora duwe kok ya. Ayo Dek. Kelas pinten, Nduk? Dek Sekar. Kelas 8. Oh, 8. 8 iku kelas 2 SMP. Maaf ya Pak Dalang, saya nggak bisa bahasa Jawa. Begitu wah. Gue itu juga dari Jakarta di sana, terlonte-lonte di sana. Terlunta-lunta. Ada bahasa Jawa juga gradul-gradul aja. Oke, Mbak Sekar mau sing song Lagunya apa? Iya. Lungi Tengah Asmara. Lagunya Lungiting Asmara ya. Iya. Jangan deket-deket biar ada sentet soalnya. Maka diaturake coba kayak Sini apa? aja. Ya, sini agak sini. Nah, biar nggak ketutupan cagak. Iya. Maka lungi tengah semara, yuk. Ayo ngancani joget kok. Hey! Ayah.
dari Cengkareng. Nggih, Mbak Sekar le nembang ya jos, Mbak April le joget ya erotis. Mbak Mimin wah jan kaya denden sawah. Pak Dalang, Ya Pak Dalang di Dalang. Gimana ada apa? maaf ya kalau masih jelek. Soalnya saya juga masih belajar. Enggak apa-apa. Enggak sayang. perlu pakai soal ini enggak ujian Mbak ini ya. Tidak apa-apa, iya. Terima kasih Adek Sekar. Iya. Hati-hati Mbak Sekar, terima kasih kalau Salim turun. dulu sama Pak Dalang. Oke, Iya. enggak apa-apa. Iya. Salim, ya itu. Ya ampun, cantik Iya, banget. Pak. Oh niki Ya. di kaosi apa jenenge? Dikasih, Dikasih sawer, iya. Dari Di saosi. iya sayang. Terima kasih. Oh, alah. Nggih. Anjir Mengko, bet. Mbak Lutfi jangan anu ya, Mbak Apri. Ya. Mbak Lutfi jak lenggah kono. Nggih, mengko bar iki. Jih. Istirahat rumbiyen, Ya. ibarate wong mangan Siap. yen kewareken ndak mbesesek. Ayo. Ya.